Lah iya. Ngebaki semene gedene adahe iki njur semanggine iki sepira yo. Ya wis ora apa-apa ning wong jenenge ngawula karo simbok kowe ben didaku anake. Iki telale. Aku mandak omong, aku iki meteng enakan gajah. Aku kaget kok yo. Telalene aja mbok dudingi engko nek roh tunggane nyembur. Ngene obah-obah. Iki keterak angin lho, Dlah. Bocah kok. Lho, aku rangkepan nganggo ondere simbok. Terak angin. Terak angin ya sama apa? Lho, Pikirku wis hilang. aku wedok e. Pikiranku wis hilang. Hiling-hiling wong iki tak jupuk tak gawekno nang nguri kok mulane ora iso. Lho bayiku nyundul-nyundulnya. Bayi kanyong. Piye ning? Nek tak rasake sak dulurmu semunake kok kowe iki elek ngantimu kok yo apik yo sapelo karo aku. Iki senasib karo aku. Serius Mas. Nalika semono aku munggah ning gone daleme Simbok Rondo kuwi ya kaya kowe. Iki sampean ki gak anake dhewe. Oga, Anak angkat. anak angkat terus diceblokno mulane aku sentet. Berarti anak angkat junjung. Junjung jenengku asline gak Kletengganyo. Sapa? Dwiyane Putri bojone Toni. Dwiyane Putri. Bojone Toni. Mulane aku goleki Mas Toni ning ndi-ndi, urung ketemu jebul wis kelan karo Mbak Putri. Ngono-ngono kuwi rasa digoleki golek liyane. Ngono ya ning ora usah susah ya. Lho kok ora susah iki piye aku ora tau ramban lho yo. Biasane kae aku nek ramban ning isor wit gedhe kae. Bocah iki anggere gak kanggo suwi ra gegete ngene. Sapa? Sing ora tau kanggo suwi sapa? Ya kowe ya aku. Aku kan tak biri. Mangsamu lho. Lah aku lanang terus dipiri dadi wedok. Iku lho Ning. Ndi? Lho ya sampean iki bakalan kok buat tokno wong. Lah iki aku ngerti kono nek yo bokonge ning mburi ngono kuwi sing salah sampean aja ning mburiku. Engko nek telalene gajah nyembur. Kowe gak roh meteng anakan gajahku. Sing sisih kono iku ora ana grumbulane. Grumbul-grumbul iku lho. Iya ya. Tak delikane. Sik. Sing nyanyi. Kenapa? Kenapa? Ana ular. Ular kok wedi. Ular iku aja wedi. Aku ya melok kene-kene. Carane sing ngisor iku diresik. Engko terus ditariki godhong semanggine sing lalar-lalar. Tak ewangi aku tak nek sing Aku kecil. diwarai carane piye ngono sing ngisor dibabat. Babati, Sing ngono. dhuwur dilarang. Engko anggere wis ana pucuke rada enom dipethet. Oh, dicipok pucuke. Iya. Kira sing ngisor. Aja sing bongkot angel, enak sing pucuk-pucuk. Sing enom iki enak ya. Enak enom. Sing tuwa ora enak. Gak enak mulane kowe golek enom. Ditarik, engko anggere sing enom dipethet. Aku golekno sing enom, Mas. Ana iki Sapa? urung lulus TK tapi jek. Serak ngenteni aku. Kowe gak ro piye? Sapa? Herman nang joget ngene Mas. Ya. Kae sisih kono sing lalar-lalar kae yo Ya, ya. aku tak golek sing sisih kene tak menek kowe jiji kae. Iki gak apa-apa. Gak apa-apa. Kok nek ana ulane piye? Alah ulo iki golek eleng. Heeh. Andren ngrasa-ngrasa. Kowe langsung buka rokem, wis ilang ulone kesembur. Mosok nek ngene aku. Tetep gedhe nggonem ulone paling kambine ciut teh. Heeh. Nek ulon kan ulo sawo. Ora, wis tak obresno. Oh, ulo luwo. Wah, ngono gila. Aja medeni aku. Wes, ngono aku tak menek sing kene Ning. Ayo. Ya, hati-hati lho.
Bisa tata jalma. Iya. Ora usah kowe mun lawan aku. Najan to wujudku kaya ngene iki ning aku bisa tata jalma kaya dene kowe. Ana wae. Heeh. Aku mono kang aran Bangutonto. Banguk tontong. Bangutonto. Banguk tontong. Iya, mengko dhisik to bicara. Heeh. Aku ki tak sawang saka kaduan. Isine kowe mung tawang-tawang tangis. Kaya-kaya nandang pangresula. Dur sapa kang dadi aranmu? Kok nganti kowe tawang-tawang tangis iki perkarane ngopo? Ini yo Bang Tontong. Iya. Pancen tak selaki. Gunku tawang-tawang tangis ki lagi wae kasiksa rasaku. Kasiksa rasamu. Kowe ngerti apa ora? Apa? Ranjang sing semono gedene kae. Aku dikongkon wong tuaku wadon supaya ramban golek godhong semanggi. Ora entuk bali yen to ranjang kuwi ora kebak. Ning ngendi wae nggonku ngebaki kranjang kuwi nyatane godhong semanggi ya mung semono. Sapa kang dadi aran? Oh iya Diwanoki. Aku Kleting Kuning. Leping kuning. Heeh. Ya. Dadi nggonmu nandang pangresula iki mau mung perkarane kowe kautus dening wong tuamu. Kang supaya ngebaki ananing kranjang Matapita iku. Kaya ngono. Leping kuning. Dadi kawrananmu. Bebasan kowe ngebaki ananing kranjang Matapita iku ora bakal bisa. Mangeh gendong lamun bebasan kaya ngipi sadurunge melek nanging leping kuning. Mergo sakwise aku ketemu lan kowe tukul rasa welas sakjroning atiku kaya-kaya aku pengen sabiyantu lan kowe kaya-kaya aku pengen tetulung lan kowe ngebaki ananing kranjang Matapita. Aduh Bango, yen to ngono aku matur nuwun sadurunge. Yen to kowe iki arep sabiyantu marang aku, arep nulungi aku, arep ngrewangi aku. Iya. Heeh. Nanging kaporo cedhak aku pengen ngomong lan kowe. Ini ki saya kurang cedak. Kurang cedhak. Leping kuning. Heeh. Ning kene aku bakal sakit tetulung lan kowe. Mengkone kowe dimen ora dimesoni marang wong tuamu. Ngrewangi aku golek godhong semanggi. Iya. Ngebaki ananing kranjang Matapita iku ning ana syarate bocah. Ana syarate. Iya. Jaluk mangan. Ora. Engko nek wis tekan omah tak wenehi mangan, kok jatahku mangan tak wenehke kowe. Ora kok Leping kuning. Aku ora njaluk ijol wujuding panganan. Aku ora njaluk ijol wujuding bondo lan apa. Mung wae Leping kuning. Aku saged ngebaki kranjang Matapita iku. Nanging kowe gelem dadi bojoku bocah ayu. Bojo. Bango. Kowe iki lak yo ngerti kawujudanmu kuwi kewan. Iya. Lho kok kepengen duweni bojo menungso iki ya apa bisa lho ya. Apa salahe kalamun aku tresna lan kowe? Ya, ya salah. Najan to wujudku sing kaya ngene iki beda lan kowe. Nanging kabeh kalah lawan ganiti sing teko derajat. Bango. Iya. Lak yo ke to bango wadon. Iya. Ning kono kae yo oke. Lah kok nyenengi menungso iki lho, Kari kok ya ora lumrah. Kari kowe bocah. Kowe gelem apa ora? Nek aku ora gelem, Ya nek ora gelem ya wis aku mengko dhisik to ngo, aja nesunan to. Kowe lho Leping kuning. Heeh. Lair batin tresno karo aku. Iya. Anek ngono ya padha sadurunge iki aku nampa ning aku ya kepengin buktimu nggonmu tresnani karo aku. Kaya ngono Leping. Ah iya. Yen pancen kaya ngono. Rewangono aku ngebaki Kranjang Kanjang Matapita. Matapita kuwi. Aku njaluk tulung karo kowe. Heeh. Kranjang Matapita iku papan sak isore wit kang gedhe kae. Oh, tak dodol isor kono kae. Aku bakal dikoyo seperti kamu.
Ranjang Montopito wis tak dosa nek sorwet sing gedhe kae. Cok bawas padang lo kae kleteng kuning. Cok bawas padang. Banjur kowe gumunyu semutan saya jiwat gawe gedhe rasa tresnaku aku lan kowe Kleteng kuning Heeh Bango aku ratu Pawangsulan coba kowe janji karo aku apa coba yo ngene ya Bango aku matur nuwun wis kok rewangi ngebaki Ranjang Montopito iki. Ning ngene, nek kowe njaluk Pawangsulan saiki aku rung bisa. Banjur kapan? Aku njaluk wektu 40 dina kanggo wenehi Pawangsulan ya. Tak mikir-mikir mosok aku menungso bojone manuk. Kaya ngono Kleteng. Ya, mergo gedhe rasa tresnaku aku lan kowe. Ya. Aja meneh mung 40 dina. Bebasan 100 dina aku saged ngenteni. Nanging Pawangsulan kang gupatok tak ranti ning papan kene ya. Ya Bang. Yen pancen kaya ngono, selak dage sawetara kowe bali. Sewang-sewangan karo aku iki. Ya Bang. Sing ati-ati bicara. Aku tak bali saja arep sino. Iki lho ning dhuwur ndang irisi. Ben mateng sik to, Nduk. Iki wis selesai, Bang. Aku wis rong-rongan. Roncongan. Gawe iki roncongan, Mbok. Wis mateng. Ya wis sak sambele ya, sambel terasi. Mbak, sing golek welut sapa? Duh, Kok ana welut tak godhog pating cemongok ndase. apa ora welutmu piye? Oke, Mbok welutku. Ora welutmu? Welutku iki tukaran karo telali gajah. Ngene ya, Nduk. Iya, Mbok. Kandheng kowe wis masak, pisan gawean ben rampung. Engko yen wis rampung kabeh kari mangan. Saiki kowe isa-isa dhisik ya. Mung siji ora akeh kok. Lah aku ngelih, Mbok. Ngelih kok yen gawean wis rampung mau simbol wis ngomong. Yen gawean wis rampung kabeh, engko kari mangan teh akeh karepmu simbol ora mangan ra Gen apa. mangan sih. Gawe saged mangan. Gaweane ben rampung dhisik. Kok yen gawean wis rampung mangan ki penak seger. Ora usah kono jumune mancine, Nduk. Mboke, Dik. Agake aku kene durung maem lho, Mbok. Awakku nganti turu. Makan daging. Awake bengkringe ngene, Mbok. Ah, Lho. iki disai. Ora itu. Disai nganti resi kaya anyar kae. Nah ora nganti resi kaya anyar ora sabari ora samangan.
Mosok mbok kon ngisahi mbok. Lha iki kok rupane kaya raimu? Iya rada apik sithik aning. Raiku cek remuk. Iki ngene lho mbok. Alah ya Allah Gusti. Iki gak masak nganti resik kados kaya anyar. Ora anyar, ora kaya anyar kae rasa bali rasa mangan. Iki Bu. Ora ndak budal. Kok kancane ora? Nang rasa sedih. Saya aja budal. Rasa mangan nangis tok. Ayo dong mangan ya. Kaya bisa aku masak dandang sing wis kaya ngene. Balik kaya anyar meneh. Iki aku ora bisa. Aku ora entuk bali simbok. Neng, Yo, wis ora usah susah. Samu barang apa wae aja nganti disusahi ya, Neng. Aku nek tak pikir pancen rada bangetan sih. kini nasibku kaya ngene ya yo. Iki nangis apa pinduan? Nangis kok. Ali, Sikil kok cinta ya, Neng. piye carane yo masak dandang sing wis ireng ngene kudu balik anyar. Apa aku ki bisa? Ngene ya, Rasa Neng. nganggo apa? Aja nganggo iki rok anyar. Rasa nganggo apa? Kabeh iki mau mbok menawa kanthi pralampita utawa perlambang. Aja mbok pikir perkara sampean dikon ngresiki dandang sing ireng iki. Nah terus, Ireng kuwi tegese barang kang peteng. ayo wis cetha nek ireng ki barang sing peteng. Maksude karepe barang sing peteng iki nggambarno uripmu ning. Beratku, Kowe gak duwe sanak, ora ndek kadang, ora ndek omah. kabur Lah, kanginan. digambarno karo dandang iki. Yo ireng. Ireng terus dikon gosok dadi putih. Iki mbok menawa kanggo pralampita nek kowe iso ngliwati uripmu sing peteng entuk kepadangan utawa entuk dalan sing padhang. Iki mau mawa sasmita. Tur meneh Yo, kowe nek ngresiki dandang ireng iki kudu duwe ati kang sabar. kudu duweni ati sabar. Iya Sik. resik ngene Neng. Kok ngene terus lho. Iki- Kapan? Iku ora ana belik. Ana belik sing nalika mbiyen aku yo kaya kowe ngene iki dikon ngresiki simbok kon isa-isa belik gowaan cilik kae sing tak nggo isa-isa Neng. Oh ya tau kaya aku to, Lek. Malah nemen. Tau kaya aku. Tahu, Tahu. ditinggal. Piye ditinggal? Iya terus entuk neh tinggal neh. Tinggal neh. Entuk neh. Tome piye Heh, wong? iki lho maksude kok iso teko ndi? Lah ya aku takon sampe kaya aku. Aku asli. Jadi engko nek dikumbah ning kono tulung kowe karo nangis. Cara mbok nangis ae ya wis nangis. Tegese nek iki kok nek tak gawe kene lho. Tegese nek kowe nangis, iluhmu kok ben netes ning dandang iki. Lho aku tinggal ngasai dandang. Lah iluwe wong wedok sing lagi susah utawa sedih biasane kena nggo ngresiki rereget. Nek iluke wis entek kanggo nangis terus.
ya diperes-peres nombo santuke. Diresine kena. Saiki yo. Iya, sing hati-hati ya. Enggane si Santi. Si sekono iku lho, ana gowekan cilik, aku tak nyilekno banyu sing kon dhuwur ben mlebu ning sendang isor. Nek wit kae. Iya, iya. Lomba cilik kuwi. Iya, iya kalau ning pojokan iku ora ono le. Nah iku. Wis kono ya, aku tak nyilekno sing ning dhuwur ning. Janjilan aku yen to wis genep 40 dina kowe arep weneh pawangsulan kanggo aku nanging kanthi nyatane Gleting Kuning sakwise aku tumeka ning papan kene aku ngerti lan kowe isine mung tawang-tawang tangis nandang pangresula apa pancen kowe abot nggonmu arep weneh pawangsulan kanggo aku Gleting Kuning. Ora perkara kuwi, Bang. Baju perkara. Nggonku tawang-tawang tangis. Sawang kae ana dandang sing ireng. Ing kono aku dikongkon simbok supaya ngresiki dandang kuwi sing ireng iso malih dadi anyar. Nek dandang kuwi ra iso malih dadi anyar, aku ora entuk bali, ora entuk maem. Kejemlan mengis jebule wong tuamu. Tegolan mentolo kelawan anake. Kok wis ra kurang-kurang nggonku masak nih nyatane irenge ra gelem ilang. Wis cukup. Ora usah kowe dadak nandang pangrasula ya bocah ayu. Yen kowe nangis netesake waspa. Kuwi ora tambah ayumu nanging tansaya ngurangi ayumu bocah ayu. Mikine aku bakal sabiyantulan kowe. Mergo gedhe rasa tresnaku aku lan kowe. Aku pengen buktekno sepira gedhening rasa tresnaku kanthi dalan iki kok menawa bisa buktekno ta. Dadi Bangu arep sabiyantu karo aku. Iya. Ya wis nek ngono gelis gak diwangi aku. Kula kanthi kuwi. Coba dandang sing kok papanake sak pinggiring sendang kae. Coba tilikono wis kelakon wujud anyar meneh Gleting Kuning. Saka kabiasaanku aku nyuwun marang ngersane Dewa Satemah aku bisa mujuki apa kang dadi panjal. Matur nuwun ya Bangu. Saupama ora ana kowe mbok menawa bakal kesiksa aku ora entuk bali ora entuk maem ngelih aku mesti turu nek tengahe alas kaya ngene. Wis pas lantep Gleting Kuning. Kalamun bahu sabiyan bulan kuwe mergo gedhe rasa tresnaku aku lan mula Gleting Kuning. Coba mungkin aku pengen krungu pawangsulanmu sing kuwato sahayu. Bangun. Gleting Kuning. Sadurunge aku ene pawangsulan. Iya. Ning aku entuk njaluk luwih dhisik. Wis pas lan perbucahan. Yen to kowe duweni bebono lan aku nek mung njaluk ananing bondo dunya
kuwi bakal tak wujuti waton ora tumurning bulanan lingkap. Aku Aku bakal sakti weweneh lan kuwe bocah. Aku ra butuh bondo donya kuwi ora kanggo apa bondo donya. Duweni bondo donya akeh ki durung pinaruan urip sing ayem tentrem. Ngene yo Bangu. Apa bocah? Nek entuk aku njaluk swiwimu sing sisih tengen. Kalau suwiku Piye Bangu? aku sak ngrasa sakwise aku keprungu kegendan panjar nalikane aku mendung tresno lan kowe aku pengen duweni kowe sak utuhe kanthi nyatane kowe duweni bebono lan aku ora wujute kono kuno mung jaluk suwiku kamu sisih tengen ing kamangka ketine suwiku iki madebukan marang jiwa lan raga apa kelakon aku tumekaning pati penting Bangu. Yen to kowe iki kabotan apa sing dadi penjaluk? Ora kok udanane ya ora apa-apa, aku ora maksud. ora sak terus menawa iki kabeh lelakon wis binaris ing pepesti aku bisa duweni kowe kanthi kowe njaluk pembono lan aku wujuding suwiku kang sisih tengen mergo gedhe rasa tresnaku aku bakal wujuti ketekune Kok cuti Bangu ya te ngono. Ayo aku bisa wujuti ketekune banjur kaupan cahaya tak ketok swiwi mono ning sisih sarwet sing gedhe kae. yen pancen kaya ngono ae enggal kaget aku wujuti bocah Semula kaget kita. Kaget ra sing batos kula. Kula wau Bangu kok Tenane kawujudan Bangu Tontong ora ana liya kuwi. jenengan. Kadung duka njer mopi kula. Mboten gadhahi trap sila. Kula mboten mangertosi bilih kawujudan Bangu kula wau jenengan. Wis lumrah. Lamun jeneng kita durung wanuh lan durung tepung lawan. Ulun tenane mono Bathara Indra. Papan ana kayangan Salendra Bawon. Lake matur nuwun ngaten ing sekawit ingkang paring pitulungan kalian kula menika panjenengan. Ulun ora bakal aweh bebendu kelawan jeneng kita. Malah ulun nilakake gedene matur nuwun. Merga saka bebantu jeneng kita sak temah. Badar kawujudan ulun sing maune Bangu Tontong. Bali kaya dhewe. Titah ulun Sekartaji Galuh Candra Kira. Tenane ulun uga ngerti. Lelakon-lelakon sing lagi wae titah ulun sandang ana ing desa Dadapan. Jeneng kita saben dina tansah disaksiya. Jeneng kita tansah digawe lara kelawan sedulur-dulur kita. Mula saka iki tahun ulun pengen takon kelawan jeneng kita. Apa mula bukane nganti jeneng kita mapan ana ing desa Dadapan. Jero mopi kula. Sedunipun katembeng kemawon kula ngupati garwa kula Kang Mas Panji Asmara Bangun. Kantos kula ketlarak wonten ing desa Dadapan. Menika kula kepengin sanget saged mindhahke garwa kula. Titah ulun Galuh Candra Kira. Nggih. Pancen wis kodrate pepesti. Lamun jeneng kita iki wis judune Inu Kertopati Asmara. Pancen kabeh titah kang mapan ana ing Marcapada kae ora bakal bisa uwal marang garis pepestet. Lamun jeneng kita
saben dina tansah resula. Lamun jeneng kita saben dina tansah kaya ngene. Jeneng kita padha wae ora percaya marang panguasane yang menang. Saben-saben titah mesti bakal duweni garis lakune urip sowang-sowang. Tan bentane kaya jeneng kita sing lagi wae tandang. Mula saka kuwi ditahu. Sepiro gedene sangsara lamun jeneng kita iki bisa tinampa. Tenane kabeh mau amung dadi cukup. Jeneng kita kudu kukuh, jeneng kita kudu bagus. Lamun jeneng kita pengen nemokake garwa kita kang cilik, Inukertopati yo asmara banget. Selawase urip jeneng kita ora bakal bisa tinemu lamun jeneng kita isih mapan ana ing desa Ndadak. Sing kula kedah jumangka wonten pundi Rama Biku? Ulun bakal dibantu kelawan jeneng kita. Mengko jeneng kita tumuju ana ing desa Karangulusan. Mergo ning papan kono kae ana satriya bagus, akeh welangane para titah wanodya kang mengkone bakal ngunggah-unggahi. Satriya bagus mau ora ana liya kang sesilih Ande-Ande Lumut. Jeneng kita durung ngerti. Sapa sak tenane Ande-Ande Lumut mau? Ande-Ande Lumut tenane garwa kita Inukertopati yo asmara banget. Mas Panji asmara banget. Mula saka kuwi ditahulun Galuh Candrakirana. Ulun mung bisa meneh sulih. Merga jeneng kita wis bantu kelawan ini. Tampanono. Engko kawujudan apa sih Rama Pikulun? Iki bisa diarani Kyai Sodolanan. Kyai Sodolanan. Nanging iki ora sadhenyah. Sodolanan merga iki piranti utawa pusaka sing mapan ana ing Kahyangan Salendra Bawana. Katiyasane pancen ngedap-ngedap. Lamun to jeneng kita tamakke ana ing gunung. Saknalika gunung mau bisa jumbuh. Lamun jeneng kita tamakke ana segara. Sak temah segara mau bisa arsat. Lamun jeneng kita tamakke ana lemah. Saknalika lemah mau bisa buka. Mula saka ditahulun Galuh Candrakirana. Ulun bakal meling kelawan jeneng kita. Aja pisan-pisan jeneng kita ngginake Kyai Sodolanan. Lamun to jeneng kita ora keponcooke. Apa sikirane wis ngerti lan wis gamblang. Sampun ponongkin kula nangkepi napa ingkang dados dawuh panjenengan Rama Biku. Mula saka ditahulun Galuh Candrakirana. Tak kira jejibane ulun wis rampung. Saketara ulun bakal njaluk pamit. Bakal tumuli bali ana ing Kahyangan Salendra Bawana. Jeneng kita Bali mengko kandha kelawan biyung. Yen to jeneng kita pengen munggah-munggahi Kanoman kang aran Ande-Ande Lumut dununge ana ing desa Karangulusan. Ika dawuh Rama Biku. Karya Basuki Tahulun. Ulun njaluk pamit. Neng, wes bar apa ora misa-isa? Yuk, Beri. yuk, Oi, yuk. Ganyong. oi. Nanti. Iki apa bocah ning kene? Nanti. Iko. Hah? Aku ning bokong. Kowe iki lho kok get-geti aku. Makono cemlara buta apa iki? Tenan awane. Tenung-tenung ngono. Mak, iki cek ngono. Wah, aku. Kowe roh yuk. Ora aku. Lah biasane kowe turunan lho. Ora aku pas mlaku ora ana semlar ping dhuwur sirahku mak jerak ngono. Kuwi mono Mbah Dewa. Dewa. Ngerti Dewa apa ora? Ora. Apa? Gedhe dawa. Sing gedhe apane? Gedhe pikirane, dawa anune. Anune sapa? Atine iki pikirane arek terus. Pikirku kok ya elek ora elek healing. Lah terus ana apa dewa kok teko kene? Iki baskom sing mbok. Iki dandang Dandang. sing tak kasak sing maune ireng saiki dadi mencirit balik anyar kaya ngene. Ana kok dandang menceret apa? Mencirit. Mencirit iku ora maksud. Mencirit basa apa? Basa gua. Dadi mencirit kinclong. Balik anyar kinclong.
Kinclong nganggo apa? Kinclong calet. Samlet. Lha iki apa? Iki sulak. Kok sulak dudu sulak? Lha apa? Iki pusaka sada lanang. Sada lanang. Nek ngadeg ngene iki jenenge pusaka sada lanang. Nek ngedek aja ngono. Ngene. Ya ora penak nek Dadi ngono. iki sadane dawu, iki rambute lanang ngono. Ya ora nek sada lanang iki ngene lho yo. Lah terus piye lah iki ra kemedul-kemedul. Ya anjene kudune ngene. Sing ngekeki sapa? Mau Dewa Iman. Kowe dikene nek dewa. goblok ora mbok takoki nomor. Dewa mang mbok takoki nomor. Kowe yo iso nomeran ta yo ganyo. Wis ora aku wis mari kok. Lho nomorku motor tomboki. Alah, apes terus kok. Aku wis ora tombok nomor saiki aku dodol. Ngene lho yo. Piye? Iki ra wis bar. Terus do balik bintang Untuk mangan karo aku wis ngeles. Apa sebabnya nganti aku dandan ayu menyakan kaya ngene mergo aku iki arep munggah-munggahi ande-ande lumut ana ing Karang Pulusan. Mbak. Wong wedok-wedok kok arep munggah. Bener apa? Mbak? Wis jamane wong wedok kalah munggah-munggahi dhisik kira apa. Ora umon, Mbak. Karang Pulusan kulat. Ora apa-apa yo, Wong wedok-wedok kabeh. Wis to, Mbak. Sampe rasa ndak kuwatir. Ya itu ya. Apa? Hati-hati nih ya. Jaga awakmu dhewe-dhewe perbuatan. Iya, Mbak. Kok sepi ya Mbak Yuku dene ngendi? Iki goleki sapa? Anu iki lho, Mbak. Biasane Mbak Yuki lak padha nglumpuk. Iya. Iki kok sepi iki dene ngendi to, Mbak? apa do mangan, Mbak? Ora, do lunga. Yuk, Kancaku do nang ndi, Mbak? Lah iki kok ya malah keri to, Nduk. turu wae kok. Wong kumbahan kok ngantek rai-raine melok dikum. Adi-adimu ki do lunga kabeh ki mau. Lah dalah. Lah dalah. Kok lunga apa, Mbak? Jare sing mbok ape duwe gawe kok malah do lunga. Sing mbok dhewe sing ape dadi. Arepe dadi manten. Apa wae simbok? Simbok kok seneng dadi manten lah yu aku kok wedi. Wedi apa lho aku ki lho. Nek Gatane Aku wedi ora uman. Kowe kok gatane omongane Mbak Yumu yo ngono kuwi senengane nek wis bar tangi turu Kayak mbok dadi manten. Wis ndek mbenen. Ngene lho. Iki do lunga. Guyu terus kok. Iki do lunga ning endi to, Mbak? Do lunga munggah-munggahi wong lanang. Hah? Apa? Kaget aku. Kaget piye kok iso kaget? Munggah-munggahi wong lanang. Iya. Munggahi wong lanang yu. Ning endi, Mbak? Kono lho ning desa Karang Pulusan apa ndi kono lho. Nek kene enake yo Karangboyo. Karangboyo ora Karangboyo kok, Nduk. Karang dalem. Ora. Karang dalem rak cedhak. Kono lho
Waduh ngliwati aras, ngliwati kali kono guwedhe. Aduh. Waduh tenan. Aku nek ngono tak melu ya, Mbok ya. Alah, kowe iki lho nang omah karo Simbok iki lho. Mbok, aku ya kepengin duweni bojo kok. Iya, Mbok. Kowe ya pengen unggah-unggah ande-ande lu. Soale ping pindho gagal kok, Mbok. Sapa? Ya sapa Iki lho ngerti si iki Prawan. Piye? ping pindho rak gagal. Sapa ngerti pisan. Nek ping telu iki gak. Ping telu iki gotong mayit kudune ping Ya 4. aku ki ketelarane ilmune bisa dhewe. Ya wis nek kowe melune tak dandani dhisik. Didandani sing ayu, Iya Mbok. melu. Melu ah, Mbok. Ki ya melu yo. Pengen unggah-unggahi. Heeh. Wis dani nakno. Simbok kok gemati karo Aku arep didandani ayu aku. Ora ngono. Simbok iki lho nek omah tak apikan ya. apian wong Simbok ape dadi ngantor. Apa mikirku ngene, anak-anake ben do lunga ndekne ben iso yang-yang omah. Senengane nek Simbok ora ning omah kok dadi rasani. Ora, Mbok. Kowe iki lho kecile sing nyusoni sapa senengane kok Sapa sing nyusani? Sing nyusani sapa? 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 Aku lho sumpah kiting pet ora tau nyusu Simbok. Lho lah nyusu apa kok ora nyusu Simbok? Biyen aku mbok susukno sapi ya. Lah piye wong Simbok ya ora ndek dhuwit arek. Lah aku yo ora tau nyusu Simbok. Lah kowe nyusu apa wedhus? Kire. Kene-kene tak dandani. Didandani sing ayu ya, Mbok ya. Iya tak diandani sing wayu lho wis. Apa? Si Ambok. Apa, Nduk? Ambune kok kaya yung ganyong. Hah? Oke. Iki lho minyak wangi, Nduk. Rene to ah. Kene Oh. manut. Kowe pengen Pengen layu. ayu Bu ambune banger-banger. Lah wis ora tak kowe ora tak dandani rasa melu. Ojo didandani sing asu, Mbok. Yo tak. Asu asu. Was pokoke kowe wis tau. Ambune kok ngene, Mbok. Iya, Ora Mbak. ngerti ya minyak iki jenenge. Minyak apa? Minyak sinyonyong. Walah, ayu tenan. Wis kolek kene kowe tak orek-orek kowe. Ojo mbok ancam aku, Ambok. Iki sesuk mbok dicanep ora. Wis sing ngancam kowe iki sapa? Lha nang ngancam ora tape anak kowe. Wis bayaran ora bayaran sing penting budal kaya aku. Ngono, tenan. Iya. Aku tewas teko ora dibayar. Ora dibayar wis aku wis santai. Lha apa kok santai ada duit ning? Wis tak jaluk kabeh kok. Padha ra ngono. Kami bonggo nikahmu. Ah, ora santai. Mbok, ambune gak ada. Wah, ampune seger ngene. Ngeniro kae ben seger neh. Wis. Masa segede, Mbak? Kowe ya ya. Oh, gak, Simbok gak. Kowe. Yo. Kowe jalan danan nek. Gak sah. Ambune Gak usah. Apa ta, Gak Mbok? ambune kok ngene, Mbok. Mbok iki pedak. Alah, demu tak kei minyak sinyonyong kok ndodok wis sing marai laris. Biasa lumrah iki nek wedhe ambune wangi kok. Iki ambune. Yo ganyang. Piye? Timbang kowe aku lagi wedhaki aku pe mangkat. Kowe nang kono gak mangkat. Iya ya, Mbak. Wis ayo pilih ya. Mbak.